Bismillahirrahmanirrahim. Wal makalatul asadisatu wal arbauna utawi iki iku pengendikan ingkang kaping 46 An Sufyan bin Uyainata radhiyallahu anhu qol dipun critakaken saking Sufyan bin Uyainah jenenge bapakne Uyainah cara kene ya Uyaono radhiyallahu anhu bapakne sahabat niki kala ngendika sapa Sufyan pangendikane man ahabballah ahabba man ahabbahullah man sapane wong iku ahabba lamun demen sapa wong Allah ing Gusti Allah ahabba mongko demen sapa wong demen man ing wong ahabbahu kang demen ing wong sapa Allah taala Gusti Allah taala mandek dhisik diarteni sapa wong sing demen nang Gusti Allah mang lak urusane wingi kok urusan demen nang Gusti Allah. Saiki nek ana wong seneng nang Gusti Allah, mesti wong iku seneng ambek wong sing disenengi Gusti Allah. Saiki gawe contoh sik. Sampeyan niku dadi pegawene bos. Bos duwe pegawai-pegawai akeh. Sampeyan seneng ambek bos sampeyan, otomatis sampeyan niku seneng ambek wong sing disenengi ambek bos sampeyan. Wis niku mesti wis. Gusti Allah nggih ngono. Nek ana wong seneng nang Gusti Allah, wong iku otomatis seneng ambek wong sing disenengi Gusti Allah. Mbok sapa wong sing disenengi Gusti Allah? Nggih mriki bayane minal ulama'i wasolihina pira-pira ulama lan wong sing soleh-soleh kabeh. Wong sing soleh-soleh lan ulama iku wong sing disenengi ambek Gusti Allah. Nek sampean seneng nang Gusti Allah, sampean berarti seneng ambek ulama, seneng ambek solihin. Tata ana wong cinta nang Gusti Allah ketok yai mantel. Lah, kaya cepet. Padha karo sampean seneng ambek bos sampean. Terus bos sampean duwe sekretaris, sampean mangkel ambek sekretarise, ya gak cocok. Sekelah mangkel mana ambek pegawai gak cocok. Sing disenengi bos, aku ya melok seneng mergo bos iku tak seneng. Ulama disenengi Gusti Allah. Kula karo sampean seneng Gusti Allah, kudu seneng ulama. Wong sing apik-apik kelakuane disenengi karo Gusti Allah. Kula karo sampean seneng Gusti Allah, sampean karo kula kudu seneng wong sing api-api kelakuane. Saiki sampean kalau kura wis seneng nang Gusti Allah, dadak kanca sampean wong sing disengiti Gusti Allah. Kolongane wong ngombe, kolongane wong mabuk, kolongane sing welek-elek sampean kanca kok seneng. Lho kliru rek. Kon iku wis seneng Gusti Allah. Dadak seneng ambek wong sing dibenci karo Gusti Allah. Salah. Nilai ini oleh seneng nang Gusti Allah durung patek teman-teman. Terus sih waman utawi sapane wong
iku ahabbalamun demen sapa wong. Demen man ing wong ahabbau kang demen ing man sapa Allah taala Gusti Allah taala. Ahabba mongko demen sapa man ahabba demen ma ing barang. Ahabba kan demen sapa man ahabbaullah ing ma. Billahi taala krana Allah taala. Mbo iku maknane kaya angel kaken ahabba iku. Monggo gampangane ngomong ini. Nek ana wong lamun wong iku seneng ambek wong sing disenengi Gusti Allah. Urute ngono. Mangkae ta lak ngene. Wong sing seneng nang Gusti Allah mesti seneng ambek wong sing disenengi Gusti Allah. Iki. Nek wong iku seneng ambek wong sing disenengi karo Gusti Allah, wong iku mesti seneng ambek perkara sing disenengi wong sing disenengi Gusti Allah, senengi krana Allah. Ayo uruten dhewe iku. Apa perkara sing disenengi ambek wong sing disenengi Gusti Allah? Minal a'mali sholihati, nyatane saking pira-pira amal sing api. Dikae paham ndek-ndekan tak walike ngajak. Amal-amal sing api iku disenengi wong. Wong sing lakoni amal api iku disenengi Gusti Allah. Sampeyan seneng Gusti Allah, sampeyan mesti seneng ambek wong iku. Nek sampeyan seneng ambek wong iku, sampeyan otomatis seneng ambek apa sing dilakoni ambek wong iku. Ngono tok wis ae. Diwalik nane. Wong sing disenengi Gusti Allah ele-elean gampang kiai. Kiai senengane amal, gawe ngaji, gawe mbuh, gawe apa sing dilakoni yai. Sampeyan melok seneng apa sing dilakoni yai. Lha sing ngono tok ae gampangane. Apa senenge yai? Mbok. Gawe istighosan, sampeyan bali kudu melok seneng istighosan. Yai ini senengane manakipan, sampeyan bali melok seneng manakipan. Yai ini bangun pondok, sampeyan melok seneng ngewangi bangun pondok, nyokong botoh 10 prauto. Ngono wong kadung seneng arep. Muara seneng tok, dadak sing dilakoni yai gak melok nglakoni. Seneng mundur-mundur-mundur oleh seneng nang Gusti Allah kurang. Kalimat ini ku sing garang. Terus waman lan utawi sapane wong iku ahabbalamun seneng sapa wong. Seneng ma ing barang amal. Ahabakan seneng sapa wong sing seneng nang Gusti Allah. Fillahi krana Allah. Ahabba mongko seneng sapa wong seneng Allah ya'rifahu ing yanto ora weruh ing man ahabballah sapa annasu menungso. Dinyajak sama menungtok-utok dhewe apane sing niku. Nah, terus nyewe mangkane bal yastaghilu balik ketungkul sapa wong bil amali kelawan pira-pira amal fil khalwati ing dalem pira-pira persepen. Dibalekno teko kono. Nek wong iku seneng ambek perkara sing disenengi wong sing disenengi Gusti Allah, senengi krana Allah, mula wong iku akan senang
utawa maka orang itu mesti cinta, mesti seneng ngelakoni amal sing gak dikandakno wong. Lah ya'rifun nas nek diwalik sing wong liya gak ero ambe amal iku. Bal yastahilu bil amali fil khalwati, terus wong iku mang ketungkul ngelakoni amal nggih persepen. Persepen niku gak ketok wong. Niki kirangan jangkau ni kok wadawah. Saniki ndek-ndekan dhisik engko temenan atuh. Tata tibane wong iki padha mlayu nang gunung, nang desa, nang jerone guwa, topo. Lah apa penopale topo nggih kene ngadohi wong. Mergo aku seneng ambek barang sing disenengi ambek wong sing disenengi Gusti Allah, aku melok nglakoni cek gak ketok wong, aku tak nang gunung topo. Hadirin, gak ngono. Sampean niku urute mang lho ya ketok ya. Sampean iku seneng nglakoni amal sing wong liya gak ero ambek amal sampean. Endeng-endengan saat ini di masjid lali sampean kotak-kotak sing ono bolongan itu kotak masjid sampean delok ono bolongan ini cilik-cilik di dukur lho itu lebenono jadi kondok-kondok wong ini kesa itu gada hitung-hitungan perkesen belang malah ini iso jadi ketok no duit dadok lembean ini plek langsung kenyenge bolongan lebokno wis wong liya garo kabeh. Lho otomatis wong nek seneng ambek kelakon sing disenengi ambek ulama, wong iku mesti ngetokno amal sing gak keping roh wong. Kaya apa percuma diketok-ketokno dhuwit 1000 dilebokno kotak aja tekepen ngene. Ditekep ngene dhuwit 10000 blek lebokno 10000 wong sak masjid gak ero. Iku dadi ne aja mlayu nang alas terus ana kono ibadah cek gak ketok wong nunggak. Ya amal sampean aja diketok-ketokno wong. Maksude apa? Cek gak ujub, cek gak takabur, cek gak riya. Nek wis gak takabur gak riya gak ujub, senenge Gusti Allah langsung sampean berarti ikhlas terus diganjar karo Gusti Allah. Wah mungkin, nggih, setuju. Nggih mawon nek mantuk ngaji kula tak mleboni kotak. Tapi pun satusan. Nambah salon pancen satusan ae. Salone wis teko rebo ngarep diganti. Sampeyan delok nggih makula. Porstek. Terus anune Twittere PV. Twitter sitoke 500 rek. Twitter loro gak juta usah. Persteke 300 widak ping 4. Sampe jagung 200. Wanakola al-Asqalani. Wanakola lan nukil sapa al-Asqalani Imam Asqalani. Anna mahabbatallah istune demen ing Allah iku kismane ana rong bagian. Demen Gusti Allah iku dibagi loro. Sitok fardun, sitok nardun. Fardun suwiji fardu. Demenan Gusti Allah wajib ambek sunat. Sing wajib ya apa? Waya khali utai fardun. Iku al-ba'isatu mahabbah kang nangekake. Nangekake dorong alam tisali awamirihi ing atase nglakoni pira-pira perintahe Gusti Allah wajtina binawahihi lan ngedohi pira-pira larangane Gusti Allah warido mane lan rido biqodari kelawan kodare Gusti Allah kelawan takdire Gusti Allah. Mahabbah niku enten loro. Mahabbah sing fardu ambek mahabbah sunat.
Mahabbah sing fardu itu harus, tidak boleh tidak. Apa mahabbah sing fardu? Ngeniku cinta sampean nang Gusti Allah, saking nemeni cinta sampean, terus cinta sampean itu mendorong untuk mengerjakan segala perintahnya Allah, dan mendorong jauh daripada perkara yang dilarang Allah, dan mendorong untuk ridho dengan apa yang telah dibagikan Gusti Allah. Iki dieling-eling dhewe. Seneng kula, seneng sampean nang Gusti Allah iku ndorong ibadah tangga. Nek sampean oleh seneng nang Gusti Allah iso ndadekno ndorong ibadah, niku hubun sampean fillah, hubun temenan. Nek diwali ibadah sampean niku ndadekno trengginas ta mboten, niku ndelok oleh cinta sampean nang Gusti Allah. Ibadah sampean rada kepeksa, berarti cinta sampean nang Gusti Allah ya rada kepeksa. Nek ana wong kapatek nglakoni ibadah, nek ana wong nglakoni ibadah, iku berarti ibadah iki kepeksa. Wajib ambek maneh saking cintai Gusti Allah, ketok maksiat, ketok perkara sing dilarang karo Gusti Allah lho mengkeret kudu waduh gak kepingin nyedhek blawas. Mulai teko ngaji ana arek gandengan gak alun-alun blas gak kepingin nglirik. Ih, wedi awe. Wedi apa kon? Ya nek arek tanggung jawab barang ditinggal aku lak kepotokan. Niku mahabbah sing farden. Wanat bun kaping pindone mahabbah sunah. Wa ya khalu tay mahabbah sunah iku ayu wadhiba. Ing yen to ngelakoni sapa wong. Niku maknane kok ana orane sih? Orane sampean corek. Iku ayu wadhiba ing yen to ngelanggengake. Sapa wong ngelanggengake alan nawafili ing atase pira-pira ibadah sunnah. Wayastani balan gelem ngedoi sapa wong ngedoi asubhata ing pira-pira subhat. Mahabbah sing sunnah ya apa? Mahabbah sing sunnah ya wong iku seneng nglanggengno perkara sunat. Sembayang niku enten sing fardu, enten sing sunat. Sing fardu dilakoni mergo mahabbah fardu, sing sunah ya dilakoni mergo mahabbah sunah. Amal-amal zakat niku termasuk ibadah fardu. Amal sedekah niku termasuk tatawu ibadah sunah. Sing fardu ya dilakoni mergo nisabe haule wis cocok, sing sunah ya gak lali, masih gak wayahe zakat tetep ngetokno sedekah. Ngelakoni perkara apik apa makwon termasuk ngene iki ngrungokno pengajian iku seneng nang Gusti Allah. Sampeyan seneng ngaji hakikate sampeyan seneng Gusti Allah. Dari biyen lak ngono. Sapa wong sing berangkat ngaji iku monggo ditropong sak temene wong iku berangkat nang swarga. Tapi nek ana wong berangkat nang maksiat, ngelakoni maksiat, munggu diteropong ambek miskrop kupe malaikat, sak temeni are iku berangkat nang neraka. Tambah mana wayastani basubuhat, halal nikum pun jelas, haram nikum gim pun jelas. Sing halal lakonono, sing haram ojo dilakoni. Lah tengah-tengah iki jenenge subhat, hukume remeng-remeng. Ya sing gare remeng-remeng.
remeng-remeng ya apa? Halal murni ya enggak. Haram murni ya enggak. Ya gak halal, ya gak haram. Remeng-remeng mungkin iso haram, mungkin iso halal. Kanjeng Nabi Muhammad nyontokno angon kebu nggih galengane sawah. Pinggir iki ana pariyate panen, pinggire galengan kene ana pariya kate panen. Kebone mlaku nggih tengah jare sing angon. Boten-boten wong kebo kula mangan suket kok. Boten-boten nek mangan pari. Cuma jenenge kebu noleh titik dibanding pari ambek suket renyan pari ya mele pari ini noleh ngiwo suket ambek pari enak pari ini kecaplok pari iku ibarat kula karo sampean nyilih duit sing jelas iku anaan tak sedakoan. Yo kenek digawe anaan yo ngono, digawe sedakoan yo ngono. Iso-iso aja mlaku nggih kono ndolek liyane ae. Cek gak apa, cek gak remeng-remeng. Dalile ngeten. Al haramu bayyinun. Al haramu ta'i haram iku bayyinun pertelo. Wal halalu tawi halal iku bayinun yo pertelo. Wa amal mutasabihat anapun subhat iku remeng-remeng. Ngono nek ngaji sampean maknane remeng-remeng ngono lho. Intaha wa qala lan dawuh maneh sapa sidiku. Wa qala lan dawuh sapa sidiku Imam Siddiq. Man sapane wong man utawi sapane wong iku dhako lamun ngincipi sapa wong ngincipi min kholisi mahabbatillahi saka dene bersihe demen ing Gusti Allah. Mbah sampean sembayang ngincipi enake sembayang wiritan ngrasakno ladate wiritan istighosah ngrasakno manise maca istighosah nek sampean iso ngrasakno ngono sagolahu mongko nungkulake ingman apa zalika mengkono-mengkono kholisi mahabbatillah nungkulake antola bidunya ando saking dolek dunya. Iki sing blaen iki rek. Wa al-hasahu lan merongeake apa zalik ingman anjamiil basari ando saking sekabehane menungso. Maksude nek ana wong wis seneng oleh nglakoni ibadah manis wiritan manis maca Quran legi wong sing wis diwehi ngoten ambek Gusti Allah iku wong iki mesti ketungkul seneng nang Gusti Allah tok adoh nang dunya gak patek dolek dunya nula gak nyambut gawe rek kalian tetep nyambut gawe tapi gak ngoyo-ngoyo tetep dolek duwe tapi gak nemen ngrangsangi durung karuan lho wong ngoyo nyambut gawe ku oleh kaya akeh wong sederhana nyambut gawe ku oleh kaya titik yakin gak pasti kewadan oleh nyambut gawe ngoyo tetep gak oleh akeh tapi nek dikandani jawabane mesti menang. Wis ngoyo kaya ngene gak oleh apa-apa dane mana gak ngoyo. Sampeyan iku ya iso ngomong tok ae. Ya mbore. Calah cacakan aja ngoyo ya gak iso mangan temenan. Kula mbon tau nyacak tekat-tekatan ya mangan. Piye niku kula niki ndolek wesi gak tau ana omah.
Wis temenan, wakul nang diae. Durung ana prauto salat. Nang Solo nginep nggih kono nang dintau, oleh gak tau mule langsung setor balik. Rong dina telung dina pas nggih omah ngaji mari ngaji berangkat maneh, balik maneh. Kula niki sampe ndolek dalan, ya apa ya carane aku nyambut gawe sing gak keluyuran. Ndolek istiqomah, tak cacak seminggu istiqomah entek dhuwit. Entek dhuwit lho ya apa sih entek. Adik nyambut gawe nggih kota dhewe lho gak tau oleh apa-apa, tapi ning nggih kota liya. Sawangane lho bangen mlebu nang runu oleh nang kota dhewe cekak ado-ado. Gak dadi-dadi. Nyacak maneh prei gak nyambut gawe entek maneh dhuwit. Astagfirullah. Tak wale anjen idul wayahe. Mesune wayahe Gusti Allah ngeling-eling dhewe lah ngaling-aling dhewe. Tibane wayahe niku dikenek ngene. Gusti Allah kula pun blenger nyambut gawe niki wajib. Tibane sampean pancet ae kula mboten sampean sugihaken. Pun prei sakniki kula tak niat sampean turuti nawaitul fakro illa hadza. Kula niat melarat pun sakniki. Sampeyan turuti Gusti Allah kula tak melarat, cuma nek kula kepingin napa-napa men sampeyan turuti. Kadung Gusti Allah muni iya dadak murid iki gak dicatet katut. Wis nawaitul faqra illa hadza. Terus mbuh dadi-dadine ya Gusti Allah ngatur-ngatur dhewe. Di omah niku lho gak tau keluyuran, gak tau ndolek wesi, gak tau nang pabrik lho. Wong mara gawa-gawa dhewe digawa runtuh dene ditimbang-timbang dhewe wong sing ndolek ya mara-mara dhewe milih-milih dhewe sak karepe. Anjene Gusti Allah wayahe ngelih ngono. Cuma aku duwani kurban entek man. Lontek are. Nek entek balik maneh. Tambah maneh. Wa al-khasau an jami'il basari. Wong sing kadung ngrasakno legine cinta nang Gusti Allah, ngrasakno legine seneng nang Gusti Allah, siji wong iku nungkulno ibadah tok adoh saka donya ambek nungkulno gak kerasan campur menungso. Campur menungso gak ndadekno kerasan. Apa campur menungso gak dadekno krasan? Mergo menungso kaprae gak ibadah. Nek campur menungso padha ibadahe dadekno krasan, nek campur wong gak patek ibadah paling gak dadekno tenang jenenge gak dadi krasan. Terus wal maqalatu sabiatu wal arbauna. Makola ingkang nomor 47 anin Nabi saka dene Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ana ustune Kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Makul kaule. Sidul mahabbati fi salasi khisalin. Tawat tapi ki makolae golongan cinta nang Gusti Allah. Apa ae cinta nang Gusti Allah kuwatah pun. Sidul mahabbati utawi bendere demen nang Gusti Allah. Uta diwalik cinta Gusti Allah yang sejati. Ketoke. Iku fi salasi khisalin enten telu pira-pira perkara. Telung perkara iku apa ae? Ayah taro ing yen to milih sapa wong milih kalama habibihi ing pengendikane kekasihe wong ala kalami ghairihi ngerekake ing ngatasé pengendikane liyane habib cinta. Cinta sing sejati niku ngeten. Saniki turunan Gusti Allah nang mari marai.
Marimar wingi wis petuk karo bojone nggih Meksiko. Jenenge Cik Bella. Hadirin sekalian, sampeyan duwe kekasih, ana wong wedok pirang-pirang omong-omongan. Cinta sampeyan nggih kono, nek sampeyan ngrungokno omonge wong liya lho lak padha ae. Tapi nek pas cinta sampeyan sing ngomong kuwi. Oh, ya.